Haya. Tos, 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 tos. Iya. Yuk. Ayo. Niki, ayo. Tessa Eka. Dari Putri, iya, Tessa Eka, iya, iya, Rizka. Ayo. Awas. Iya. Ya. Tas.
iya. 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 Suragrahita. Iya. Iya. Yo. Yuk.
Sritena ning pasewakan Tessa Eka. Tas, iya. Niki daleme cak pendek
piye ta ya Mang? Piantune alit mas kumis iso ya? tipis lenjer kuning. Gagah nek wong. Kaya bincang. Kados ratin janaka. Ora kleru nduk ning sliramu kuwi sapa? Apa ayo? Sajake aku wis nate pirsa. Masa lali to, Cak? Lali aku lho. Lali. Apa namung reko reko. Nembe wingi jenengan le obral janji, senengane obral janji lho. Aja dadi adike, aku pancen lali dik. Wong sliramu katon sece. Wingi katon lemu ning saiki katon kuru. Apa bener mas kepengen denganmu? Aja dadi adike, aku pancen lali dik. Wong sliramu katon sece. Wingi katon lemu ning saiki katon wayu. Apa bener mas kepengen denganmu? Ya. Tos. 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 Iya. Iya. Iya, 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 iya.